Lir kincanging risang mawe gandrung. Gong. Bagong. Le Gong. Kowe kok mendelik mripatmu? Kang Supan demit apa le? Kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki? Kowe iki ngapa? Edan apa piye? Mbok eling to, Gong, kowe iki ming anake Semar. Kowe iki ming wong kere, kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti Wang Pulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teka ki kowe jane nendi? Ngapa? Goro-goro kok ora teka? Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurupmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau to reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau to? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Jaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandharwa Maya, ya Gandharwa Raja Bali. Manggone nang ndi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ha, kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu. Petruk ya padha to? Padha. Aku ro Gareng ki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik Gareng mula dituwake Gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe? Lho, lah ya golek ana bapakmu. Iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu mlocot ya ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben, ben sehat. Ora mung tetenguk wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni bapakku sapa? Malah cerita, aku ki dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku ki saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Ah Bathara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong. As, kowe iki rasa melu-melu. Kowe lunga ora? Ora lunga, jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe? Gong. Eling, Gong. Aku ora edan. Eling kok. Aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Oh, mbok aja kok kowe nek krubuten sak bojomu. Anakmu sing rolas kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adhiku. Kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mumet ndasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe le. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut jeng kowe. Wah. Ben. Sisan gawe, ayo. Wah. Wah. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Iya. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Oh, piye? Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, Iki bapak, bapak pocong kok. Aku bapakmu. Sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, aku tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo semaur. Bloko. Ora jujur ak saduk wetengmu. Iki iki bapak wis ngerti, wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tua kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan? Sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kae adhiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Malah ae ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Muni ya, Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Ora muni tenan. Pejet muni. Ah, edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Wanira Semar ki dosa, apa Semar ki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drei wetenge. Njrantal galu. Wah, katoke mlotrok barang ora krasa. Le mlaku edang-edang edang-edang edang-edang. Ben, tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Ayo tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu, ah modar aku. Ora ora, kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandur nang kene. Hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, weh lah. Dudu bapake, Den sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mburine mesti rasa kuwatir. Heeh. Lah kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos Werkudara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungsa iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakakmu tok ajar mergane apa? Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caidan wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebabe apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong kowe aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang kula Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning ken kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhan-kandhanane ngeyel. Iki lagi dadi top-top pe wayang lho. Lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku apa piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong, meguru karo kowe 20 taun. Minggiro keceke ndase kuwi, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna minggiro. Ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mangane mirang-mirangke para Pandhawa minggiro. Piye? Kesel kowe, ha? Ha iki ora apa-apa nek minta tendangi, oh, pamere duwe sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwarat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nang ndi Werkudara? Isin aku. Isin dheke nendang sirah ngene ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta. Ora. Pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong, kowe aja ngeyel. Mboten. Sampean malah rumangsa kula ngrunden wektu e. Dalu ora sone. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampean bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambo. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenaryone? Ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndorowati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene pareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Wangune iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok, Ndara Janaka ndodhok, Semir ndodhok, Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan Gusti. Bagong, wonten dawuh. Sampeyan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Wo, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira? Ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya iya iya. Iya Bagong. Nggih, kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cetha mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih ulun nggih? Iya. Ulun bakal crita lawan kita. Crita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula omong nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa, nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampeyan? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampeyan, kula niku mlebu anak sampeyan. Mesine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal ya, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, wonten dawuh. Nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Heeh. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jim. Lah, nalika semono Semar rumangsa kijenan, mung ana siji ruwange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semono Ismaya tumuli munggah ana ing kayiwangan nyuwun kalan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semono Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging Togog utawa Tejamaya, ulun pundhut saka nafsuning si Togog ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semono ulun bingung kepiye mungguh nggone ulun bakal nyipta sawijining titah. Tanpa kanyono-nyono wewayanganing Semar ulun sabda, Semar Ismaya, kita wis duwe ruang, ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong. Ya kita kuwi Panakawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewu nuwun. Matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang, Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lelakone. Mekaten Bu Kulun? Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulun. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabda wekasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal kewarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun, kula sampun trima Pukulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulun, leres pangendika panjenengan kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulun. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulun. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mangke mboten dibayar, Pukulun. Bagong wong edan, ulun kundur makayangan. Salam kula katur Bathara Trada, Pukulun. Iya, ulun salamake. Nggih, nderekaken sugeng tindak, Pukulun. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Non, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Ndarawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampuh-ampuh wae wong kaya ampuh kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak De? Metu wae. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki ngapa to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendheng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo wis apa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sak derma dijaluki bantuan karo Bagong. Walah edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk Ndara Werkudara ora apa-apa. Tutuk saiki. Emoh. Entene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasah pamer, Gong. Nggih, matur sembah nuwun Ndara Antasena nggih. Iya. Pus padhang kula. Bagong kowe isih ngaku aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Atene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa, Mir? Ya, Pak ngono ora Mir. Ora tetep Mir. Oh iya. Bagong nggih nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Bagong. Ndara Werkudara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih badhe menapa malih niki terus teruse pripun niki apike? Ya wis nek wis ya.